Ngono ya, Mbak. Dadi ora ninggalake adat adi widi-widana tinggalaning para luhur, Nduk. Ngono, Mak. Titi kalenggan kang bagya mulya suwaning abiwantara mring ngarsaning para pepunden. Mring ngarsaning para pepunden. Ya kuwi mau titi kalenggan ingkang makempal menika kathah sanget panjenenganipun saking Kadang Muspika ugi kepareng rawuh. Panjenenganipun Bapak Pariwisata kepareng rawuh. Wah komplit, Nduk. Iya. Panjenenganipun pepunden kula dalang inggih menika panjenenganipun Naraka Mas Ki Dalang Winarta Sarjana Seni nggih kepareng rawuh sembah nuwun sampa upama, Nduk. Ya kuwi mau ketua Dewan DPRD Kabupaten Magetan kepareng rawuh. Wah ngono Kang Ratna kepareng rawuh sembah nuwun ing tanpa upami. Inggih. Ngaturaken salam takdim kunjuk mring ngarsanipun Bapak Demang Kadang Muspika saking Kecamatan Panekan lan ugi saking Kabupaten Magetan. Sembah nuwun lan ugi ngaturaken wilujeng rawuh inggih menika wau sagungipun para kiai, para ngalim ingkang saking Laladan Ponorogo Madiun Ngawi. Weh ngono. Makumpul dadi sawiji kok, Nduk. Ngono. Wis tak kandhakake mau ngarep ya kuwi mau ora golek pengakuan nanging ya kuwi mau golek katentreman, Nduk. Ngono. Iya, titi kalungguhan iki sing makumpul ana ing paguyuban Kiai Kampung Nusantara ya kuwi mau ora ngomongake ana Laladan Magetan nanging kepara Ngawi Ponorogo Madiun makumpul dadi sawiji. Weh ngono. Muga-muga dadi wadah kang prayoga pinangka dadi ajang silaturahim. Iya, dadi ajang silaturahim, Nduk. Sapa wong kang gelem silaturahim bakal dijembarake rejekine, ditambahi nikmate saka ngarsane Gusti sing gawe urip kok, Nduk. Ngono ya, Mak. Ora ana kabahagiaan tanpa paseduluran, Nduk. Ngono ya, Mak. Iya. Sembah nuwun sing tanpa upama titi kalenggan sawaning Abiyantara ana Widyawati 1 2 3 4 5 6. Ana 6. Sawaning Abiyantara, Nduk. Iki tak kenalake ana ing Laladan Magetan ya ana, sing saka Ngawi ya ana. Weh, ngono. Wiwit ingkang mapan ana ing kidul kulon dhewe. Iya. Genduk sing mepet aku nderek tepang gladi wanuh naminipun sinten dalemipun pundi. Nggih. Nderek pitepangan nggih, Pak. Nggih. Nami kula Silvina. Silvina dalemipun pundi, Nduk? Kula saking Kecamatan Pangkur Kabupaten Ngawi. Pangkur. Nggih. Tegese pangkur kuwi mau kudu mungkur marang samu bareng ya kuwi mau wujuding kadonyan bondo donya wong bagus sak pinunggalane kudu tansah temen ngati-ngati dina semengko wis ngagem busana muslimah ngono lahir batine dijaga direksa rasa kebandang karo yoga ya nggih Nduk Selvina iya tumut kula sepindah niki nggih nembe sepindah niki ora apa-apa ping pindho malah saya penak Nduk melu aku nak pisan ora patek penak. Ning nak wis ping pindho ping telu, tuman kowe. Nggih, matur nuwun. Nggih. Lerek regedek ingkang angka kalih. Nggih, sugeng dalu, Pak. Wilujeng dalu, nggih. Derek pitepangan nami kula Elvina. Elvina. Nggih. Ira ngembangi kaya wong londo. Bejane sing duwe. Jane lak nggih. Dalemipun pundi, Nduk Elvina? Nggih, kula pidalem saking Pangkur, Pak, Ngawi. Saking Pangkur. Nggih. Saking Ngawi. Nggih, leres. Tak dongake dadi seniman sing misuwur ya, Nduk. Amin. Sing ngerti marang jatining seniman. Seniman ki rasa ngrembug perkara bondo donya, perkara duit, ngono. Melu dalang alek iki sing penting ki berkahe ngono. Ngono. Aku mayang bengi iki ya ngono ora ngarep apa-apa. Sing penting berkahe. Ngoten lho, nggih. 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 Matur nuwun. Dadi upama engko oleh bayar utawa ora, sing penting berkah.